Bismillahirrahmanirrahim. An Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala. Kana ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi masirihi ing perjalanane Nabi. Faqala mongko dawuh sapa Nabi istaghfiru wa. Istaghfiru jalu sepura sira kabeh Allah ing Allah. Fastaghfarna mongko njaluk sepura kita, mongko maca istighfar kita. Faqala mongko dawuh sapa Nabi atimmu sab'ina marrah. Atimmu nyempurnakno sira kabeh. Atimmu nyempurnakno sira kabeh ha ing istighfar sab'ina marratan ing 70 ambalan. Yakni fa'at mamnaha. Mongko nyempurnakno kita ha ing istighfar sab'ina marrah. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma min abdin ora ana te kawula wala amat lan ora amat yastaghfirullah kang njaluk sepura sapa abet utawa amat Allah fi yaumin ing dalam siji dina sab'ina marratan kelawan rong ambalan kelawan 70 ambalan illa ghafarallahu lahu sab'ami'ati dzambin kecuali Allah nyepura ing 700 dosa. Waqat khobalan teman-teman cilaka sapa abdun au amatun amila kang lakoni sapa abet fi yaumin walilatin aksara ing luwih akeh min sab'imi'ati dzambin saking 700 kesalahan. Hadza fitarhib. Wa kharaja Ibnu Najjar mislahu kama fil kanzi kanzil ummal wa kharaja Ibnu Abi Syaibah wa Imam wa Sahih Analiyin bin Rabi'ah qala hamalani aliyun. Hamala nggawa utawa goncengno ning ingsun sapa alin radhiyallahu anhu khalfahu ana ing gurine Ali. Sumasara mongko nuli lumaku sapa Ali bi lawan ingsun ila janibil harrah mongko maring kawasan harrah. Sumaro fa among kono ngangkat sapa Sidina Ali rasau ing sirahe Ali. Sidina Ali ngangkat pemandangane utawa mripate ndelok ilas sama maring langit. Faqala mongko dawuh sapa Sidina Ali, Allahumma ighfirli dzunubi. Allahumma do Allah ighfir kula aturi nyepura panjenengan limaring ingsun dzunubi ing pira-pira salah ingsun. Innahu sak temne kelakuan iku la yaghfiru dzunuba ora iso nyepura ing pira-pira salah sapa ahadin wong suci wae ruka kang saliyane panjenengan. Sayyidina Ali delok langit terus dawuh Allah maghfirli dzunubi innahu la yaghfiru dzunuba ahadun ghairu. Tumal tafata mongko nuli mlengak sapa Sayyidina Ali ilaya maring ingsun. Qadhika mongko guyu sapa Ali. Qadhika mongko guyu sapa Sayyidina Ali. Fakultu ya Amiral Mukminin. Istighfaruka rabbak wal tifatuka ilayya tathak. Istighfaruka utawi oleh nyuwun istighfar panjenengan rabbaka ing pangeran panjenengan. Wal tifatuka lan oleh melengak panjenengan ilayya maring ingsun. Jenengan batuk istighfar terus melengak teng kula tathaku hale guyu panjenengan. Faqala mengko dawuh sapa Sidina Ali hamalani Rasulullah. Hamalan goncekno ning ingsun. Sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam falfalu ing gurine Kanjeng Nabi. Sumasara mengko nuli budalan to berangkat sapa Nabi bi iklan ingsun ila janibil harrah maring kawasan harrah. Di kawasan teng Madinah sumara fa mengko nuli ngangkat sapa Nabi rotau ing napa pemandangane Nabi utawa ing peningalane Nabi lah sama maring langit faqala Allahumma ighfirli dzunubi fa innahu la yaghfiru dzunuba ahadun ghairu. Allahumma doa ighfir kula aturi nyepura panjenengan limaring ingsun binubi ing pira-pira salah ingsun to ingsun. Fa innahu mongko satemene kelakuan kaya sira ora nyepura azinuba ing pira-pira dosa sapa hadin siji wa ruka saliyane panjenengan. Sumal tafata mongko nuli mlengak sapa Kanjeng Nabi. Mlengak atau mirsani ilaya maring ingsun. Qadhika mongko guyu sapa Kanjeng Nabi. Fakultu ya Rasulullah. Istighfaruka rabbak wa tifatuka ilayya tathak. Istighfaruka utawi iki ku istighfari jenengan robbaka. Tapi wal tifatuka lan mlengake panjenengan ilmu maring ingsun tathaku hale guyu panjenengan. Niku kenging napa maksudnya jenengan istighfar terus mlengak kula terus guyu. Kala jawab sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhahiktu li dhahki rabbi. Dhahiktu guyu sapa ingsun li dhahki rabbi krana guyune pangeran ingsun. Mergo li ajbihi to li ajabihi krana gawuke Rabbi krana kagume Rabbi gawuke Rabbi li abdihi maring pangerane Rabbi gawok kawula roh anau sak temne abet iku ya alamu iku ngerti sapa abet annahu la yaghfiru dzunuba ahadun ghairu
Ana sak temne kelakuan layo firu ora nyepuro azinu ba ing pira-pira dosa sapa ahadin wong suci wa iruhu kang salehane Allah kada fil kanti. Wa kharaja Abu Ya'la wa Ibnu Asakir an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala ma ra'aitu ahadan ba'da Rasulillah sallallahu alaihi wasallam aktsara ayaqul astaghfirullah wa atubu ilaihi. Aku ora tau roh wong sing sering lafadzno astaghfirullah wa atubu lan tobat ingsun ilaihi maring Allah. Aku ora tau roh wong sing sering istighfar min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam dibanding kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa akhrajal Hakim an Muhammad bin Abdullah bin Muhammad bin Jabir bin Abdullah an Nabi an Jaddi. Terus ngaten nggih kula terangaken nggih terus kitab niki kitab Hayatus Sahabah dan kula nak niki cetakan DKI nggih, cetakan Darul Kutub Ilmiah. Sis 3 nak tegen kula. Terus ngaten nggih, ini masalah-masalah ulama kasyaf. Di misalnya jenengan salah, niku nak prosedur resmi sing disebut Nabi istighfar minimal dina ping 70. Dinten sabina napa? Hitung pulau itu adat yang bisa dihitung secara adat. Maksudnya hitung pulau itu ya angka setelah 69 itu nama hitung pulau. Jadi kalau baleni malih ya. Jadi kalau tak cerita usul fikih ya. Adat dalam Quran dan hadis bilangan itu bisa mengikat. Jadi kalau Nabi bilang hitung pulau ya ber 69 itu nama 70. Tapi juga adat itu bisa bermakna pokoknya banyak. Jadi cara wong Jawa nek godheng wong masih kok jek sepuro ping swidak jaran rata sepuro. Swidak jaran maknane ora jelas. Ora napa? Lah niku Kanjeng Nabi wis nabi, mulai sampeyan nrimo wong. Kanjeng Nabi wis nabi ku ya tau keliru maknane tapi. Artinya tau keliru wis pancen didesain pangeran maknane ngoten. Jadi suatu saat Nabi itu dimintai anake Abdullah bin Ubay bin Salul. Wong paling elek-elek wong Madinah iku Abdullah bin Ubay bin Salul. Dene dedengkote wong munafik, dedengkote wong napa? Lah niku dia anak saleh santri. Santri alim khusyuk. Anake sinten? Wong munafik. Nek ora di nasab tenang wae. Paham ya? Ora di nasab napa? Tenang mawon. Jadi anake dedengkote wong munafik ku santri khusyuk saleh. Saleh. Lan sofa tenang nak cerita. Ini sowan kanjeng Nabi ya Rasulullah, bapak kula niku mati. Bapak kula mati, kula nyuwun jenengan nyolati. Dari kanjeng Nabi, yo engkau aku tak teko nyolati. Tidak hanya itu ya Rasulullah, saya minta baju komis, baju gamis jenengan dipakai bungkus bapak saya. Nabi bilang, ya enggak apa-apa. Dicoplok kanjeng Nabi, dikano anak, ya siki gak ono bapakmu. Terus dari Sayyidina Umar, salah Nabi salah cara pengiran, ora salah cara kowe. Ya sah wae nek pangeran nyalahno wong ketuane wae dhewe ora sampe melo. Wong salah ora mesti dosa. Terus Sayyidina Umar menghadang, "Ya Rasulullah, apa engkau tidak ingat komentarnya Abdul bin Ubay sing cangkem elek?" Jadi kanjeng Nabi, "Ya eling." "Kenapa engkau mau menyolati?" Ya kanjeng Nabi, "Inni khuyirtu fakhtartu." Eling-eling. "Inni khuyirtu fakhtartu." Aku dikongkon milih mbek pangeran. Mulane aku yo milih. Ini ku tenggene ayat, tenggene surat Munafikin. Sawaun alaihim astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum. Mat tentang wong munafik ku mbok jalono istighfar cek ora, iku tetep padha wae. Berarti Nabi kan dikasih dua pilihan, cek mbok istighfari cek tidak. Terus pangeran dawuh intas taghfir lahum sab'ina marratan fala yaghfirullahu lahum. Mbok jalukno sepura ping 70 tetep Allah nyepura. Lha kanjeng Nabi memahamine nak 70 ora disepura tak tambahi. Nak 70 ora disepura tak tambahi karena Nabi mengira 70 itu angka napa? 70 berarti nak di 70 ora disepura nak menawa 100 disepura. 100 ora disepura 200. Wong pangeran ngendikane nak 70 ora disepura tak tambahi jare kanjeng napa? Sampai akhirnya kanjeng Nabi kok diterangno pas niku maksudku ora ngono. Dadi kanjeng Nabi kok diterangno napa? Ora wong kok ngrasa ahli tafsir bendo-bendone wong Nabi mawon tau dielingno pangeran oleh tafsir napa? Paham ya? Walhasil akhirnya Nabi tetap berangkat. Mereka ngartekno intas tafsir lahum sab'ina marratan fala yaghfir lahum. Nak 70 ora disepuro, tapi nak ditambahi disepuro. Berarti Nabi nganggep adat 69 bariku napa?
Kok kaitane iki ambek murtate rugen barang. Rugen ku nak adate salah iku murtad, nak ora adadane damel napa? Murtad. Ora. Mungkin sampean kabeh ya murtad kabeh nak carane ngitung adat ta salah. Niku masyhur mungkin teng ilmu usul fikih. Hasil Nabi sampai teng atas kuburan, pun badhe ngadeg, badhe salat, masyhure mon teng kuburan karena Nabi agak terlambat mon. Badhe Allahu Akbar, Mbak Umar diadang-adangi. Ya Rasulullah, ampun sidakno. Ampun apa? Ampun sidakno. Terus Nabi hanya ngendikan, ilaika anni ya Umar, kamu jangan di sini Umar, saya mau salat. Ya Rasulullah, ampun sidakno jare. Ilaika anni ya Umar, kamu jangan di sini, saya tetap mau nyolati. Akhirnya wonten ayat turun wala tusolli ala ahadim minhum mata abada wala takum ala napa. Matke jogeman nyolati wong munafik. Lan aja geman selawase lawas ngadeg ning kuburane wong napa. Katene Kanjeng Nabi kuntur. Nah, bahasa Kanjeng Nabi kuntur itu kemudian terus Nabi masyhur. Oh nak ngono artinya Safina Marwa itu ndak harus 70. Ora ana kemungkinan di sepuro. Cek 70, cek luweh napa? Cek luweh napa 70. Sehingga masalah adat tenggene Quran ini ngoten niku. Memang masalah adat itu membingung. Ada sing terus kula sing menyangkut murtad to, kula terangno masalah rukun menyangkut murtad ateis. Begitu juga dalam ilmu tauhid. Jadi tak niati wong wingi kula Muharram boten ngaji, tak niati dadeni tauhid sampean tahun baru pinten 1434. Tauhid nggih ngoten. Oke kene eling-eling ora usah toreko-torekoan, wis anak keliru malah sesat. Jadi misalnya ngaten. Kena ngartekno la ilaha illallah. Nggih. Wala ilaha illallah, la ilaha illallah terserah kowe wong langsung kadung cangkem elek, Pak. Tapi nek cara tajwid itu lam fathah la, ora ono lam fathah lo itu ora ono. Mulane nak wong Quran nak wiridan ra mantep, mergo fanatik lam fathah la ilaha illallah. Padahal cara toreko mate la ilaha illallah. Jadi cara tajwid janggal wong lam kok fathah lo iku ora ono, Pak. Repot ngono. Ya tapi wong toreko populer ngoten ya ora tajwid. Tapi Nabi Muhammad, enggak Nabi ya janggal men dumahmu ora ono. Cuma men dumahmu. Muhammadur. Kula niku yang kan mimpin tahlil bingung jenengan mau Mbah Mutin sing mimpin. Lah mem kula kliru ya muni ngono. Lah sampean kliru tapi populer aku bener gak populer sampean ada sing mimpin apa? Jadi ngene kan tak warai carane ngapatno kalimat tauhid. La ilaha ora ana pangeran kang wujud iku total. Jadi ora ana pangeran sama sekali. Berarti kamu menafikan semua Tuhan yang di dalamnya termasuk Allah. Berbalik ini malih. La ilaha ora ana pangeran kang wajib disembah iku wujud. Ora ana pangeran blas. Illallah kecuali berarti kamu ateis dulu. Tidak ada Tuhan sama sekali kamu katakan dulu. Setelah itu illallah kecuali lapas kowe muni la ilaha iku ora wis ateis deh. Terus illallah lagi mukmin. Berarti ateis mukmin. Ora ana pangeran kecuali Allah. Ora ana pangeran kecuali berarti kan kamu sempat menafikan semua Tuhan. Baru kemudian bilang illallah. Kalau itu masalahnya berarti kan sempat ateis. Pas muni la ilaha sempat napa? Buktine kabeh ulama ngomong wong nek ape mati kan ape mati kelar-kelar iku ora disunatno nglafatno la ilaha illallah. Mergo sekali pedhot dalan la ilaha keputusane PKI, paham nggih? Jarine lho, dari cerita muga-muga bodoni kiai-kiai. Wong kiai kadang ya bodoni. Kabeh kiai iku sarannya gitu, ning kitab Fathul Mu'in semua ulama fatwane nek ape mati dalam keadaan mendesak iku ora usah kalimat tauhid. Mau cukup Allah. Mergo gak resiko. Tapi nak muni la ilaha illallah resiko kuwatire pas la ilaha pedhot. Lah nek pas la ilaha pedhot berarti kowe darane ora ana pangeran. Paham ya, Nduk? Tak warai carane mati kan wis parek kabeh to. Paham ya, Nduk? Lho niki tenan niku mboten piye. Kula tenang mawon, kula bakat mati tenang. Kula niku jarene wong hafal Quran dikafaati, dadi kula mlane tenang. Sing ra hafale ben mriyang, nek kula tenang. Bona, kalau teori itu benar, berarti benar adanya memang la ilaha itu artinya nafiyun likulil ilah, memang menafikan semua Tuhan. Buktinya la ilaha tok apa mate iku dihukumi. Dihukumi, mbok sing ngukumi malaikat mbok ulama. Tapi nek pangeran ora kok sadis temen, ora mulane kemene dihukumi ya. Ora ana pangeran, mati kok, paham ya? Berarti status sembuh. Apa? Ape, pertanyaan. Paham ya? Sebab itu
kiai sak Jawa ku anu Fathul Muin, nanya disarankan sebaiknya tidak kalimat tauhid, cukup napa? Allah, Allah, Allah. Ya keliru kan muni ngono tok kan sedengan to, kan ringan to. Tapi nak keliru la ilaha kan ora ono napa? Pengiran. Iku pas. Mboten niku mboten guyon gitu nah. Atau mriki sami to Allah-Allah to. Napa la ilaha illallah? Allah wis bener. Lah nak ngono berarti bahaya, mergo la ilaha ora ana pangeran iku maujud, mbok yakini terus kemudian kowe muni illallah. Baru mukmin ta. Iku dari Imam Sanusi, orang paling populer mengarang kitab-kitab ilmu kalam jenenge Imam Sanusi. Lan akeh Jawa jenenge Sanusi nyen riyen jenenge Sanusi wong alim tenan, sesuk bakul bakso Sanusi. Wong ra jelas yen apa? Juga ada Ghazali ini wong alim tenan sing arek Ihya. Saiki anggere wong jenenge napa? Kadang ana coklat ketekel jenenge sapa ya napa? Patene ana madani Kang. Mun materi ganten mau ngono arek ramen ini. Pon kota sampean boten paham gini. Ini menyangkut tauhid ya. Jadi nak ngono la ilaha iku maknane ora ana pangeran iku maujud termasuk kowe menafikan Allah. Termasuk kowe menafikan. Lah nak ngono men fatal tenan. Terus muni ilallah lagi dadi napa mo? Kon iku cara lahiring dan itu teori itu diikuti Fathul Muin, diikuti beberapa kitab. Tapi kalau itu benar tuh bahaya betul. Mana kalau sering mati kayak sengarang Muin, muka teori ini jinan bukan bener paham. Karena ini sakit umat, sakit apa? Lah kata Imam Sanusi termasuk yang enggak setuju teori itu dalam kitab beliau Umul Barohin mengatakan gini. Aku siapa redaksi ini? Lil asroti ibarotani. Untuk mengatakan 10 ada 2 redaksi. Misalnya kayak diutang sampai aku 10.000 kan, itu ada 2 redaksi. Lil asroti ibarotani. Untuk mengatakan 10 ada 2 apa? Redaksi. Satu bilang alayya asrotun. Saya memang punya utang 10. Terus wasani ibarat kedua wasaniyah alayya asrotun illa salatatan. Saya punya utang 10 kecuali 3. Artinya dari awal pikirannya si mutakalim ya hanya 7 gitu loh. Cuma engkek oleh muniku alayya asrotun ila salah kata. Saya punya utang 10 kecuali 3. Tapi di otaknya tuh enggak pernah tergambar jenenge 10 ora tahu. Paham nggih? Cuma oleh ngredaksekno divariasi muni saya punya utang 10 kecuali 3. Berarti dari awal otaknya dia itu hanya terpenuhi angka 7. Begitu juga la ilaha illallah wong mukmin paling edan lah ora tahu kepikiran nafen Allah, pikirane ya Allah. Cuma ben seru redaksine ben seru. Ben menafikan semua Tuhan non Allah. Diredaksekno la ilaha. Nah ngono misale la ilaha ketek-ketek iki ora ono masalah ngono. Maksudnya kan dari awal iku ora ono pikiran menafikan apa? Iku kula rodok cocok mergo dukung wong akeh ngono paham ben apa paham. Dan penting ngaji wong alim roh kita pakai sampean paham. Nah ngono teori-teori sing muni ngono sing ketek-ketek ora bar mau masalah. Iku ora sido bener ngono. Karena gak mungkin wong mukmin kok kepikiran la ilaha menafikan termasuk. Paham ya? Jadi untuk mengatakan 7 itu bisa untuk mengatakan 7 itu bisa muni alia sabatun ya alia sabatun. Ya alia apa? Sabatun. Atau mengatakan alia asyrotun illa salah satu. Saya punya utang 10 kecuali 3. Ya tapi daripada ke resiko NAP mati ini muni Allah Allah. Tapi kan nilai awal kan gak jelas. Masem juk tulung apa nglapatno tauhid. Apa sambat kan yo ora napa. Jadi jelas kalimat tauhid dong kan Nabi nak muji la ilaha illallah sudul langit. La ilaha illallah kan sudul langit. Wong kabeh-kabeh kiai utawa mudin amin tahlil la ilaha illallah merem-merem tenan. Ora ana sing wani ganti Allah-Allah tok boten wani. Ya wani. Ana mitung dinane mayat Allah-Allah tok mergo la ilaha illallah reti. Ora sekarang mungkin sering kula Fatihah. Piye to ana kalimat tauhid resiko bareng. Ya ana kalimat sakral kok napa? Kok napa? Iki rasa malah ngritik kualat. Nek kula nggih sama mawon kula piyambak ngritik mergo ana ulama sing ngritik mboten. Paham ya? Itu masalah adat. Memang masalah adat itu
sak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nate memahami nak 70 angka 70. Sehingga ketika orang munafik nak dijalukno sepuro ping 70 ora di sepuro dari kanjeng Nabi, wa sa'ji itu ala tapi nak 70 ora di sepuro tak tambah. Padahal maksudnya ora ngono maksud ora kok. Mbok jalukno 10 ora tak. Tapi Nabi pernah memahami demikian. Mana mencatat Nabi pernah memahami. Ya panjang wis masyhur gitu ngene hadis qudsi teng hadis kanjeng Nabi. Jadi kali Nabi lali ini orang kok niat lali itu masyhur. Jadi Nabi nate dikai wewenang pangeran hak khusus makuntu ansa walakin unas sali as-sunnah itu masyhur. Aku itu ora lali aku nabi kaulane pangeran paling apik. Tapi diparingi lali pangeran ben dadi sunnah. Jadi makuntu ansa walakin unas di as-sunnah masyhur tengene hadis-hadis sahih. Makuntu ansa aku ora bakal lali, tapi walakin unas aku didesain lali. Li as-sunnah supaya dadi napa? Kanjeng Nabi nate salat dhuwur 2 rakaat yo nate, salat nabok wong yo nate, salat maju mundur ki napa? Pokoke bangsa keliru tau kabeh kanjeng Nabi. Mergo aku ora tau lali tapi didesain lali ben dadi napa? Niku masyhur teng ngene hadis sitane kanjeng Nabi badhe salat dhuwur kila asar. Tapi kula setuju dhuwur. Kula seneng riwayat sing rondok potensi wong lali dhuwur niku awan-awan. Tapi ana sing darani asar. Kanjeng Nabi badhe salat dhuwur 2 rakaat kondur damai mawon ya 2 rakaat tok. Ya sahabat sing beling-beling seneng wah cocok sih dhuwur model anyar. Kalau kanjeng Nabi itu kan ada potensi nasah napa mansuh. Jadi kalau kemarin 4 rakaat, kalau sekarang 2 berarti napa? Nasah napa? Jadi sahabat sing beling-beling gak roken alhamdulillah. Saiki salat dhuwur gak 4 rakaat tapi napa? 2. Sing Abu Bakar, Umar, sahabat sing peradaban wis mendelae. Takok ya rawani, janggal ya rawani. Itu masyhur kan Nabi kondur sampai ila hujratil bab, cara mriki nggih, sampai pintu. Karena daleme Nabi dengan masjid itu kan jejer sampai pintu masjid keluar. Jadi sudah di pintu keluar. Terus ada sahabat jenenge masyhur di gelari Dzulyaden. Mbok tangane kaya loro iku mbok usil wae, sahabat itu terkenal apa? Asal takok. Ya Rasulullah, aku surati salat amnasita. Niki salat modelannya ro pancen jenengan lali. Niki salat modelannya ro pancen jenengan. Tapi yen jenengan salat mau rakaat. Mungkin mau cek hadis iki mriyang kan Nabi omong-omongane itu bantah-bantahan barang. Ora bi harfin mubinin aw harfa ini walau wero. Saya ora bantah-bantahan kelas itu ora sekedar. Aja Nabi balik teng pengimaman terus akbal ala hadirin madhep dikonfirmasi. Mau jenengan salat nama 2 rakaat dari Dzulyaden. Nanti Nabi takok. Wong Dzulyaden terkenal usil makanya Nabi konfirmasi jarasane ahakun maqala Dzulyaden. Kalau nu apalah saksi hadis. Ahakun maqala Dzulyaden. Apa betul yang dikatakan Dzulyaden? Umar Abu Bakar mengenai kesempatan dijawab ke ya Rasulullah. Tadi jenengan salat hanya napa? 2 rakaat. Kanjeng Nabi damai. Langsung madhep kiblat malih. Allahu Akbar. Ditambahi malih 2 rakaat. Mboten nambahi, mboten baleni papat, mboten tambah ditambahi itu. Pokoknya yang fakir gak tolerasi. Pokoknya ada hadis kejadiannya Nabi nambahin apa? Itu bantah-bantahan barang macam-macam. Akhirnya walhasil lah, pokoknya nak sholat ya terus aja ngomong-ngomongan ya orang itu. Pokoknya ngono iku kejadian. Lah iya, kanjeng Nabi kok ora bakal lali, ora pantes Nabi kok lalinan, tapi didesain lali. Ben dadi sunnah. Terus dadi sunnah ora ngono wong lali kok omongan ra batal. Ora ngono salat lali wis ditutup lah, mok karek nambah. Jadi Nabi tadi kan karek nambahi, tidak memulai zuhur 4. Ya bolak-balik kan Nabi salat lali, ya bolak-balik itu tadi makuntu ansa walakin unassa li asutna. Aku ora bakal lali. Tapi didesain ben gawe napa? Sunnah. Jadi banyak sunah-sunah Nabi itu justru dari perdebatan karena Nabi itu ditakdir lupa. Ditakdir napa? Karena kan ada di kiai keliru-keliru, alhamdulillah, itu memang desain itu apa? Tapi orang benda di sunnah itu mempertegas statusnya yang ngono iku lagi. Tapi itu tidak masalah memang kejadian itu buat apa? Wong nate Nabi niku badhe ngumpuli keluargane, badhe junub. Badhe hubungan suami istri itu Nabi itu tidak biasanya beliau mandi dulu terus tidur mboten.
Beliau sampai nggak mandi terus tidur sampai sholat subuh. Oh itu banyak sahabat kalau setelah jima istrinya itu ketiduran terus sampai subuh. Nah perasaannya sahabat yang namanya orang puasa itu tidak boleh junub. Orang puasa itu nggak boleh nopo. Padahal nanti setelah dia junub terus ngelangkai subuh berarti subuh dalam keadaan junub. Padahal sudah mulai setar puasa. Akhirnya banyak yang menanyakan ke Rasulullah sama lewat Maimunah, lewat Aisyah. Jawabnya Maimunah, sungguh Rasulullah pernah melakukan itu dan beliau sehari. Setelah Bilal datang subuh ya beliau mandi terus subuh. Dan setelah itu beliau meneruskan puasa. Meneruskan apa? Berarti Nabi puasa dalam keadaan apa? Junub. Terus si yang sahabat tanya tadi lewat orang itu, ya dia Rasulullah punya hukum khusus. Sehingga itu tidak apa-apa. Wah, terus itu sampai dengar Rasulullah marah-marah. Aku didadekno Nabi ben ki anut aku sidak-sidik mbek khusus. Dadi aku dadi Nabi ben kono. Kok sidak-sidik malah napa? Lah nek ana ijazah ada khusus dibodoni. Orang beruang tak ijazah iki. Berarti orang beruang dibodoh. Kok ilmu itu iso ditampa nak mutawatir. Di konsensus cara wong akeh. Jadi hadis paling kuat nak napa mutawatir. Diakoni wong. Jadi nek ijazah ada khusus berarti rodok bodoni. Mergo ora iso dikonfirmasi orang. Paham ya? Tapi wong saiki bangga nak diijazahi napa? Khusus. Itu kali maklar, orang beruang tak kei diskon. Tapi yang beruang itu omongin ngono. Nah, terus kedua sing beda kula mek toreko-toreko lain ngeten. Keimanane kula jenengan kabeh wong Islam sing waras. Iku kudune nek Allah janji ini dianggep iya. Kula baleni malih ini penting sangat kita korup ilawah. Keimanane kula jenengan kabeh iku nek Allah janji kudu mbok iman. Misale Allah dawuh ning Quran, "Sale walladzina idza fa'alu fahishatan aw dzalamu anfusahum dzakaru wa fastaghfaru dzunubihim wa may yaghfiru dzunuba illa Allah." Pokoke walhasil nek ana wong salah, wong dosa terus njaluk sepuro mesti tak sepuro. Jadi pokoknya Allah nggih pengumuman wong sing dosa nak salah, yuk sepuro aku mesti tak sepuro. Nah itu memang kemudian itu kelompok itu banyak. Ada orang yang menunjukkan bahwa dia tawadhu, dia sopan, itu terus beristighfaran tetap nangis. Mergo gak yakin nak pangeran nyepuro. Kulo mboten seneng to rekon. Kulo lho. Dadak repot nangis bareng. Selain kulo ra duwe sanad iku kebetulan kulo ra duwe sanad bangsa napa nak. Kitab kula gini iki, kitab sing guru-guru kula nganti Rasulullah. Niki hadise gini iki, Sayyidina Ali ku delok langit. Bareng delok langit, riyen numpak unta ana sing digonjakno. Bareng delok langit umi astagfirullah kamane. Bariku guyu. Lah sing gonjak takok. Jinan putih to, bareng delok langit istighfar kok terus guyu. Dari Sayyidina Ali. Kira usah takok, dhisik aku tahu digonjakno Nabi, Nabi delok langit istighfar terus guyu. Tak takoki, ya Rasulullah, apa hubungane istighfar terus napa? Kan Nabi jawab, mergo pangeran iku guyu. Cek apike kawulaku salah gelem napa? Istighfar. Dene pinter dadi kawulaku roh nek aku nyepuro dosa terus dekne napa? Nah ono bar istighfar rasa nangis kok ora ono hadis. Jadi kula ngaji ngawur iku amdan, kula arogan iku napa? Amdan. Lan kula guyon terus iku amdan. Kula riyen guru kula ndalah seneng guyon, bapak kula wis seneng guyon. Bapak badhe kapundhut itu guyon. Bapak nu ora kapundhut itu yakin apa kapundhut itu guyon. Jadi iya guyon nganti kapundhut terakhir cek guyon. Wong kula sing nunggoni. Ya sing malah kula sing rawani guyon, tapi bapak nu terus apa? Yo ngape mati mbok dakon di rumah sakit bareng. Di rumah sakit iki kula opo yo. Aku wis jelas mati. Aku wis jelas mati. Lho, aku dibono Quran terus mau Quran terus donga khataman lho eling donga khataman. Pas badhe donga khataman terus kapundhut. Tapi iki sempat guyon. Paham ya? Terus sekarang gini saja ya. Misalnya ada seorang kiai atau raja atau presiden atau siapa saja yang terkenal baik. Nah, kowe mertamu mesti disangoni dikai duit. Terus karena kamu orang sopan mamang. Tapi kan ra mesti aku. Mungkin aku kurang sopan, mbok kurang layak sih ora mesti dikai. Iku tetap semi suudzon. Semi dok. Wan kula nek istighfar atau nangis, niru Sayyidina Ali niru Kanjeng Nabi, bar istighfar napa gu? Wong pangeran sing dawuh sing gawe pengumuman mesti yo. Dadi kalau pangeran sing gawe pengumuman mesti napa? Ya tapi toreko kayak saya itu ndak umum, nggak populer. Kan istighfar nak nangis kan koyo luwih seru to, Pak. Tapi kebetulan saya itu tidak punya sanad itu dan golek kitabe urung roh kula, paham.
Mesti nak kula ora roh ya ora ono, kula sinone kula akatan nang jaga roh. Lho boten iki karuan to. Kenapa kamu guyu Ali dari Sidin Ali? Aku dhisik ya roh Kanjeng Nabi istighfar terus. Kanjeng Nabi tak takoki dari niru guyune pangeran. Kok kawulane gelem napa? Istighfar. Jadi mulai pada ngaji niki, tapi nak sampean dianggap aneh, guyu-guyu dianggap pengidan ya. Ya. Pokoknya aja nangis. Pokoknya aja napa? Aja nangis. Tapi nak ada sampean nangis. Kulo ya ndak yakin mesti krono dosa. Botak jatuh tempo. Lha mau nangis ora ana jaminan ngeling tuh. Aku yakin istighfar wong sing nangis mesti wis kompleks cara penyakit itu mun kronis, mun napa? Penyakit sing campur-campur apa jeneng? Komplikasi. Ya utang, kasus, macam-macam. Lho nggih to nggih, misale sampean kiai duwe kasus. Antarane istighfar dosa mek kuwatir jatuh kan yo. Nggih betul. Kiai biasa di YouTube dihormati terus di kasus misalnya. Antarane nangisi nasibe jatuh mbek wedi dosa ku dhuwur ndi. Wedi jatuh kok jare to. Kalau wong kaji ra sido. Nangisi ra sido kaji ra sido tawaf mbek nangisi isin wis terkenal ape kaji. Dhuwur ndi. Isin. Ada jujur. Lah pangeran Uberso, air mata buaya ora. Lah iya misale sampean kiai terkenal wis diundang pidato gak sida mergo ana isu gosip mbok kowe salah apa. Ana kowe wong saiki gedeng aku mesti kepikiran, ana apa kok gedeng? Cara kula pengajian diundang kok dibatalo sepihak, malah seneng kok. Berarti gak sida bodoni wong, nek pidato bodoni kan ra sida bodoni wong. Misalnya pidato ku barang apik, lah apik ning omah ya kena malah ra usah lunga, enak apik ning omah. Wingi niku teng Bojonegoro wonten crita ana kiai kritis. Wah, hasil wae pilkada dekne terkenal gak dukung si A si B. Lah umumnya kiai itu dukung si A si B. Dekne acara pidato dibatalkan semua karena ditakutkan dia itu ngritik calon pemimpin. Calon bupati. Ya ini santri kula sering ngaji. Takok lho. Suwi Gus ngeten iki. Pidato budi-budi dibatal mergo kula dianggap golput, dianggap gak mihak. Tak kok lagi susah ta ora. Susah boten Gus. Lah nek ndelok takokan susah perkara contoh salam tempel. Lah sing perlu diistighfar iku ya susah perkara gak sida untuk salam. Dan lha iku wae tobati ya. Iku wae tobati. Mergo berarti kowe ngatur rezekine pengen. Iku wae tobati. Paham ya? Iku lho cerita terus ulama-ulama ahli kasab niku luwih gampang guyu alasane nak pangeran janji mesti napa bener. Mulane tenggene hadis qudsi niku wonten hadis paling seru. Gede-gedene dosa ini termasuk gede-gedene dosa. Iku wong sing wukuf ning Arafah. Ya wukuf ning Arafah kono Mekah. Wong jabane Mekah. Arafah jabane Mekah, coba kira Arafah iku tanah haram. Arafah jabane napa? Jadi Arafah itu pancen didesain ben ibadah haji ana sing ning Arafah. Mulane riyen wong kafir-kafir Quraisy umumah wukuf teng napa? Arafah. Mergo kepengin wukuf ning tanah haram. Tapi be Allah malah apike wukuf ning Arafah ben ngumpulno binal hilli wal haram. Wong dosa-dosane gedhe wong wukuf ning Arafah. Ning ngendikane Kanjeng Nabi. Terus gak yakin nek aku nyepuro. Bagak. Jadi ayo sing tau wukuf terus atine apik terus merasa gak disepuro malah dosa napa? Gede. Cara pangeran malah ngenyek. Lan jadi kadang wong sing sering nangis hati cilik malah keliru ora ono syariate, paham. Tapi repote iki kula kan gak umum, kesane kan kepedenen. Terlalu percaya napa? Ya sing dalil kula. Paham nggih? Jadi wonten hadis, wong ning dosa gede-gedene dosa iku wong wukuf ning Arafah. Terus gak yakin nak pangeran nyepuro malah dosa gede, mergo ora ngregani janjine. Padahal laki-laki ora yakin. Mergo yo mau nak adat Jawa tambah gak yakin kan tambah tobat. Wong sak aku wae kok untuk ngepurane pangeran yo ora mesti wong sak aku wae. Pancen adat Jawa iku pancen ngoten. Jadi yo aneh ya. Sajane yo aneh juga. Enggak, misalnya sampean duwe ibu sayang.
Teko jam 11 bengi buka lawang ngawur. Wani, mergo yakin ibu enggak apa-apa. Mangan ning gone piring, ning lemari mbok buka dhewe tanpa pamit ya wani. Mergo yakin ibu ora apa-apa. Teko dalu-dalu nyetel TV banter ya wani mergo kowe yakin ibu enggak. Lah saiki misale saiki wale. Ibu mlah nak dalu ditotok assalamualaikum, nara dibukane ya ora mlebu. Mergo ora sopan, ora prosedur gak. Mangan yo ngono, berhubung ora urung mergawe cek nganggur tiap mangan pamit halal Bu nggih, halal cung. Kira-kira mbok tersinggung ta ora lho. Lho iku sopan tapi malah menyinggung. Lah kowe nak terlalu rapati husnudzon mek pangeran yo ngono iku kira-kira gambaran. Mulan kula dadi kiai ku ndaf, kula mau khusuk nemen-nemen malah menyinggung napa? Pangeran. Lho ku kabeh ora kasapan nak nyontokno. Di mana-mana itu kalau sudah dekat itu ya bebas, rawat teman-teman. Paham ya? Loh kayak saya gitu mbokmu yakin akrab. Loh masalahnya nanti keputusannya kita, Allah luwih sayang timbang seorang nopo ibu. Kowe nganggo prosedur peke. Dalu-dalu mamet tok-tok assalamualaikum ibu angsal mlebet boten. Bareng dibukakno ibu mbek turu niki kula lesu badhe dahar angsal boten. Ngage cici ya pamit meneh. Nyun sewu badhe ning kamar belakang angsal. Lho kira-kira mbok tersinggung to. Dan saat tersinggung mesti mbok kok wong liya wae apa-apa, Pak. Lah Allah itu lebih sayang ketimbang ibu kita. Mulane kalau dadi kiai seorang pono ngomong tenang mawon. Iku saking yakin kula nek Allah niku dak sing tukang napa nyepu. Dene sampeyan nganggo toreko model bar istighfar nangis. Ora, mbok nak mengke sampean ora hadise kandakno kula. Paham. Tapi hadis yang saya pegang niku Sayyidina Ali musalsal ila Rasulillah bari istighfar napa guyu. Paham ya? Nah, kalau dalan-dalan yang sesat jelas gak kita Pak itu sahabat saya Muhammad yang mau kitab niki wong alim-alim maca kitab niki. Dan di antara isine bari istighfar napa guyu. Saya pun sampean sing ngomong sing sampean sing bantah ya akeh. Lha iki jelas lho. Jadi aku guyu, niru guyune Kanjeng. Dari Kanjeng Nabi niru guyune pengen si apike kawula. Yakin nak disepuh. Lalu kalau nanti cerita ngaji niki, cerita ini tentang Isya tentang beberapa kitab. Ada orang pemuda dia ya orang soleh tapi soleh pas-pasan dia masuk neraka. Di neraka itu cek wiridan ya Hanan ya Manan ya Hanan ya Manan. Setelah itu sama Tuhan. Malaikat, pemuda itu ambil, masuk ke swarga. Bareng dimasuk ke swarga, takut ibu pangeran. Lu kan neraka, wijik wiridan, ya kanan, nyamanan. Nggih Gusti, apa hubungannya neraka mbek muji jenengan? Neraka mbek neraka muji jenengan nggih napa? Muji jenengan. Wong jenengan cendak sing layak dipuji. Nah terus, badan niku pangeran beda. Yo wis, malaikat, terno nang neraka. Dia menuju jalan balik kanan untuk menuju neraka. Semat nengak meneh. Beberapa jalan itu dia melengak mana? Kenapa melengak barang? Saya itu tidak terlintas punya Tuhan yang kayak engkau. Yang terlintas di otak saya di benak saya. Jenenge pangeranku api karena itu ngongkon mlebu ora bakal ngongkon metu. Jadi kula niku melengak niku aneh wae. Maksudnya kok Tuhan saya kok begini maksudnya. Lah niku pangeran terus ngono. Sokap saya bener, aku itu ora bakal ngene. Akhirnya bisa kok keluar. Mau kira apa itu kono neraka melengak. Yo. Tawari carane melengak. Saya tidak pernah ngira punya Tuhan sing mlebu ana kula mlebu napa. Tapi kayak kadung ati cilik. Jadi nek dilebon neraka Gusti baca dosa kula kata. Malah diblesno malah. Makanya itu masyhur nggih, masyhur teng hadis-hadis sahih ana anda zonni abdi. Aku terserah persangkaane kawulaku ning niki kula suwun sing ngaji kula kudu seneng pangeran. Kula nu mboten sombong, hakon kula bener. Kula nu ngaji di guru-guru kula, wong tua kula, kabeh menyarankan husnudzon ke pangeran. Selain teks-teks hadis sahih juga menunjukkan wong kudu husnudzon mek napa? Lalu kalau ada cerita kata yang paling banyak yang saya baca di Ihya itu. Ada seorang bedui datang ke Rasulullah. Ya Rasulullah, yang hisab saya siapa? Ya, sekali Nabi ya Allah. Allah sendiri itu tidak malaikat. Tidak, Allah sendiri. Ya baguslah kalau gitu mulai.
Barang mulai takoki Kanjeng Nabi, takoki saya iku piye takok ngono tok terus mulai ku piye. Barang mulai ditakoki Kanjeng Nabi, alasanmu kudu mulai. Baguslah kalau Tuhan sendiri selama ini hubungan saya dengan Tuhan itu baik-baik. Aku ya ora taat teman-teman ya dikai mangan. Aku ya ndak soleh-soleh amat. Digatan yang dunia ya baik-baik. Baguslah kalau Tuhan sendiri hubungannya dengan saya baik-baik saja. Lha kok Nabi guyu. Kenapa ahli swarga ya delok ibu. Dia kecewa nek kisah malaikat apa? Khawatir keliru, khawatir macam-macam. Karena dijawab kan Nabi Allah baguslah kalau Allah sendiri. Enggak malaikat atau gak ajar. Lane wong nek disam malaikat bahaya. Kacau malaikat. Elek catet. Semua dia ku gawe nyutan gak jelas. Elek iku lali utawa ketrujet ku ora dipikir. Pokoke elek. Elek napa? Repot. Lho nak pangeran kan detail. Ngendikane kanjeng Nabi inna wa tajawaza li ummati ma hadatsa anfusaha malam takmal atau takalam. Nak pangeran oleh ngisap detail. Bareng ngakoni elek didelok iku sengaja ta ora. Terus dinteni sampai 1 jam. Gak ditulis elek. Engko nak menawa wa ati sayyatul hasanata campu. Jadi kan nak pangeran apian. Lho kula nu apal hadise. Inna wa ta'ala yabsutu yadahu bin nahar yatu bamsiun lail wa yabsutu yadahu bil lail yatu bamsiun. Dinarino rukin dosa. Malaikat nyatet ya. Malaikat itu kuat yo, sekali salah. Catat kan. Nah nek pangeran gak dibarosi. Alasane pangeran nak menawa kok istighfar, jadi di-cancel ora sih. Jadi Allah selalu membuka tangannya di siang hari untuk menerima tobatnya orang yang salah di malam. Lalu hadis sahih dan membuka tangannya di malam hari untuk menunggu tobatnya orang yang salah di siang. Jadi nak pangeran itu ora sering nyatet. Mulane hubungan dengan Tuhan itu baik-baik saja mencari tapi bagus lah kalau Allah sendiri deh. Mulai deh nih. Nanti kan bingung piye tak kok ngono tok terus mulai. Dicelok begini Nabi. Lalu maksud temu piye? Ya bagus lah kalau Allah sendiri. Selama ini hubungan saya dengan Allah baik-baik saja. Nanti Nabi kena apen roba muda di swarga ya saya ikut. Ya kalau nganti saya ini cek kepengen golek hadis sing bangsa nangis itu belum ketemu, paham? Jadi kalau sudah salah nona hingga detik ini masih pakai ya pakai guyu nih gua pakai guyu. Gua nak Mustafa sing sering nangis roh hadis. Tapi yo aneh to Mustafa roh ku ya aneh. Iya aneh. Boten iki tenan boten iki. Amin. Nah, untuk parah kalau itu wae Gus Bak karo aku roh. Ya aneh wae cara kula ya aneh. Roh tapi salah makna ya, Bu. Paham ya, terus kula suwun pokoke wong kudu seneng pangeran. Mulane ketika Imam Ghazali, jika saya ditanya, kata Imam Ghazali, jika saya ditanya antara khauf dan rojak baik mana? Maka saya secara mantap tak jawab baik rojak, kata Imam Ghazali. Karena ciri utama orang mukmin walladzina amanu asyaddu hubbal lillah. Orang mukmin itu adalah orang yang sangat mencintai Tuhan. Dan sisi khauf itu satu teror sing dadekne wong ra nyaman dengan Tuhan. Makanya Imam Ghazali, anak aku ditakoki, apik di rojak mbek khauf, arep-arep pangeran mbek wedi. Saya jawab mantap apik rojak. Karena ciri utama orang mukmin mencintai Tuhan. Tentu dengan rojak kita lebih mudah mencintai. Kalau Allah jadi kiai ya yakin salah kula nggih kathah. Tapi kalau yakin akeh kula. IPD mawon kok. Kula ngerti yang Gus sering istighfar, sering alhamdulillah. Jadi misalnya kula istighfar dina ping 70 nggih. Alhamdulillah kula ping 100 wae tak luwai. Malane tengene Quran yo idza ja'a nasrullahi wal fathu wa ra'aitan nas yadkhuluna fi dinillahi napa afajan fasabbi. Mongko maca tasbih sira. Bihamdi rabbika. Lagi wastaghfir. Jadi istighfar itu kecil sekali. Porsinya kecil. Tetap sing kathah fasabih bihamdi rabbika. Karena nanti ujung-ujungnya salah kita itu hanya mempertegas bahwa kita ini manusia yang lemah. Tapi jangan mengganggu kenyamanan Anda sebagai kawulane pengen. Nah nanti itu mengganggu kenyamanan jenengan pangeran itu setan. Mulane dari Imam Ghazali teng kitab Ihya niku kula cek eling tenan. Termasuk tipu dayane setan atau iblis. Wong soleh-soleh dielingno dosane. Wong soleh-soleh dielingno dosane terus wektune entek nggo istighfar ning kamar. Istighfar akhirnya berjuang yo ora, mulang yo ora, peranata sosial yo diabai. Kalau orang soleh tahu dosa kan eling terus. Wong soleh kan enak sekali dosa kan eling terus. Istighfar terus.
Mulang ra gelem, kumpul wong ra gelem, manfaati wong ra gelem. Berkon melok mimpin masjid tak takbir, kulo dereng layak. Kon mulang yo dereng. Ono apa ora layak. Mergo ngrasa eling dosa. Akhirnya banyak jutaan wong soleh yang tidak membuat kontribusi, tidak memberi apa. Jajal ke wong soleh karo gablek. Salah ana catetane dhewe iki barang apik tak lakoni, ben catetane kalah akeh. Ben catetane kalah akeh. Pangeran hitung poin adu poin. Orang apa lebih baik dapat begitu. Dan saya pun sampai sekarang pikiran kula ngoten. Wong nate jelas pama ya amal misqala dzarratin khairan yarah wa may ya'mal misqala dzarratin syarran yarah. Ora usah kamu pertentangkan. Misalnya kasus kula ngaji ngeten iki, kula mungkin dosa cangkem elek ngenyai ruhin misalnya. Tapi kan gajaran kula agak lah bodoh tak pinterno. Wah. Mungkin kan bisa, Pak. Nilainya minim gara-gara ngenyek rugen wong ceritanya ora duwe. Cerita ora duwe dinya. Misalnya, ya itu mungkin ya ditulis sama Tuhan. Dia kesalahan jadi ditulis. Tapi misalnya akibatnya rugen sesat, diselamat mau bahak. Atine rugen rusak di resikno. Wah niku luwih kathah. Oh jelas niku wis jelas. Mun anu yakin hakul apa? Yakin. Apa meneh jelas-jelas teke Quran manja bil hasanati falahu asyru amsalia. Jadi nak nyarukin sitok ditulis sitok. Pas mulang ditulis 10. Wah malah ra badhe meneh. Pokoke deposit kula wae. Iki mawon. Lan kula boten ate di sepuro rugen boten ate. Tenang mawon. Masih ora sepuro ngantine akhirat tenang mawon. Karena jare wong disalah kan apik kula dijupuk dikekno. Apa kula kuwata kan ra kalong blas. Misale apa kula miliatan terus nggo nyaur rugen mung 10 poin kan. Nggih Gusti ikhlas ketane didamel piyambak. Ketane gak desa. Pun pek mawon. Jadi boten usah ngoten. Ya iki ngendikane Imam Ghazali. Wong saleh iku diparingi salat duha, salat subuh iku gak di subuh. Saiki Imam Ghazali le nyontokno ekstrem. Ana wong kafir tengek mulai cilik kafir, nganti umur 7 tahun kafir. Nganti umur 7 tahun kafir, untuk wis kafir ya ora tau salat, ora tau zakat. Terus dekne tobat dadi Islam. Lho iku wong sak donya mulai nabi nganti wong saleh senenge ra karuan. Mergo saiki ana cah kafir gelem salat subuh. Ana wong kafir tobat gelem salat. Wa antaru zikta salat min khina sibaka. Lho kowe ku dirizkine salat subuh mulai cilik, mulai akal balik kita ora musala wis salat subuh. Nganti tua umur suwidak. Gara-gara dosa pisan mbok eling-eling terus kowe ra ngeling-eling hidayate pangeran sing kowe salat subuh, zuhur, asar, mat. Lho soal eling dosa wajib eling dosa, tapi juga harus fair. Jika dosa kasus yang maujud, kowe kudu yo eling hidayat yo kasus yang maujud utawa hadiah sing mau. Kan gak fair, mosok kowe ngeling-eling salah tok. Misale Ruhin dadi buruhku. Terus dia mutongno jendelaku apa? Tapi ya tetap tak gaji, tak keimangan, ya kadang-kadang tak sentak. Poin baik saya kan jauh lebih banyak. Kan tidak fair nak Ruhin mau ngeleng-ngeleng nyentakku tok. Mandene ngeleng-ngeleng nyentakku tok kan berarti ngeleng-ngeleng sisi negatifnya. Lho iku sing mari tambah laknat. Paham ya? Iku sing mari tambah napa? Lah iku termasuk talbisus ya. Mboten niku lho mboten guyon. Nah saiki wali-wali nang cepet-cepetan para pangeran sampeyan. Iku ngawur, iku setan. Lan kula nyuwun Pak di sini mesti nanti salah. Ya kita istighfar. Tapi reputasi Tuhan membimbing kamu gelem salat subuh, zuhur, asar, akhirnya sampai gelem ngaji. Iku yo eling-eling pisan, iku anugerah sangka. Nak dosa iku sesuatu sing maujud, iki yo maujud. Kenapa maujud iki mbok eling-eling, sing maujud iki ra mbok eling? Kan ndak fair. Jenenge mboten apa? Fair. Lah soal salah yang mau, salah tayan mau, pamaya amal misqala dzarratin khairan yarah. Wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Kamane ana catetane dhewe. Paham ya? Tapi aja koyo kanca kula di kanca sak kantor kurang ajar. Dene anake kiai nak kerja amburadul. Yo suka, duwe miliatan. Kata kowe anake kiai kerja kurang ajar. Kan saya tadi sudah bilang sama Tuhan, wa in kana khobisan fatahhirhu. Jadi saya kalau sebelum kerja itu juga apa-apa. Sudah bilang sama Tuhan, nanti kalau rezeki saya khobisan enggak suci-sucikan Tuhan. Jadi dia tenang aja kerjanya ngawur dari alasannya sudah bilang sama Tuhan kalau kotor bersihkan. Jadi dia yakin harus ini bersih jadi. Orang ini orang sudah dongo, sudah bilang jadi. Tapi segebu sama sih bu saya.
Alasannya gue alasan ngawuring kok gitu. Jadi Tuhan jam itu gue persiapan ngawurnya nanti. Kan sudah bilang sama Tuhan, wa ingkana khobisan atau gue kurang ajar. Jadi anak kiai sekali nakal repot. Nakal ono dalile, Pak. Ya kuasa tugas tenan deh. Nomor kode ini babal kedua orang tua alasannya sudah bilang sama Tuhan. Orang om ini sudah dulu, sudah nopo. Tadi sudah bilang Pak saya kalau Pak Ingkana khobisan. Jadi sorenya sudah suci Pak, sudah disucikan. Mereka alasannya sudah bilang, sudah apa? Aduh, kan. Disalahkan orang kenal, dongo itu ono tenan tuh. Dongo itu ono apa? Alasannya masuk akal nih. Saya dulu tuh miskin Bapak, sering duka, rezeki saya banyak. Berarti kalau hilang pakasiru kan sudah. Ya saya yakin yang khobisan juga fotohiru. Cangkem. Tapi itu bagus. Orang-orang GR gitu itu bagus. Tidak apel lah. Itu esnat mau pengeran itu tidak. Jadi itu tapi jangan nabi. Jadi pulau suwon gitu. Pulau baca di beberapa kitab. Wong hubungannya dengan pengeran itu ngeling-ngeling hidayah. Pulau nanti pidato di depan para kiai-kiai alim wonten yang mati terkenal tiang nakal. Kiai pulau pidato. Ibnu Abbas itu soleh-soleh sahabat. Alim-alimnya sahabat Ibnu Abbas. Alim-alimnya sahabat Sayyidina Umar Abu Bakar. Kabeh sahabat iku alim-alim yo jarang dudu so gede terutama sahabat-sahabat sing spesial gak tau dosa gede iku wae ketika ayat Quran turun kulil ladzina kafaru iyantahu yughfar lahum ma qad salah kul ucapno sira Muhammad lil ladzina kafaru mari ngomong sing kafir mat umumno ning wong kafir-kafir ku iyantahu yughfar lahum ma qad salah sekali mereka mendo sangka kafire yughfar lahum ma qad salah pasti kesalahan yang sudah lewat dihapus. Kabeh sahabat sujud syukur. Wa indana arja ayatin fil Quran hadhil ayat. Ayat paling iso diharapkan iku adalah hadhil ayat. Wong kafir tengek wae, kafir puluhan tahun gara-gara iman. Yughfar lahum ma qad salah. Salah kabeh di apa meneh kita mulai cilik ndek rezeki iman. Jadi kita kudu duwe rojak. Paham ya? Jadi kalau kepengen lah, pokoknya jenengan rojake sing jenengan ditegur murid kula. Nah sampean di murid guru sing nangis ya monggo. Ya ana sanad sing nangis. Ya tapi kan kula sebagai guru mun fair ya, dalilnya jelas, kitabnya napa? Nah, anak guru sampean dudono kitab akeh, iki bukti. Terus bak salah, nah istighfar nangis ngene-ngene. Jembo nang ngono, tapi kemungkinan itu kecil golekno kitab sing kula jamin itu kecil. Memang ada ayat-ayat yang berguna, tapi maksudnya nangis tidak gitu. Misalnya korupsi sejadau buat bukia, itu tidak gitu. Maksudnya ada nangis menyangkut orang di sepuro itu. Ya Allah, hak jenengan terlalu besar. Hak jenengan sebagai Tuhan terlalu besar. Sehingga istighfar saya, tasbih saya, takbir saya. Itu masih tidak sebanding dengan hak-hak jenengan. Makanya teman-teman ayatnya kan hidayatus alaihim ayatul rahmani kharru sujadaw wa bukia. Jadi karena ayatul rahman itu begitu banyak. Kebesaran Tuhan begitu hebat. Tapi kita ini nggak sampai ke situ. Karena muji kita itu raiso jeduk nih. Mulane muji sing raiso jeduk ning kebesaran Tuhan itu kita akali lewat redaksi sing diwarahno Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu Allahumma lakal hamdu kama yang baghi li jalali wajhika wa azimi sultani. Pokoknya jenengan dapat hak dipuji sesuai keagungan wajah jenengan. Wa azimi sultani. Terus Kanjeng Nabi ngredakno la nuksi sana an alika anta kama astata ala nafsik. Kita ora iso ngitung muji teng jenengan. Wis pokoke kepikiran kula kepengin kama astata ala nafsik koyo jenengan muji teng date jenengan piyam. Sebab itu semua redaksi hamdun itu jedukno. Berhubung hakikate reso jeduk tok dhuwur, niru redaksine Kanjeng Nabi Allahumma lakal hamdu kama yang bari li jalali wajhika wa azimi sultanik la uksi sanaan alika anta kama asneta ala nafsi. Jadi sama, paham ya? Orang kok nangisi masalah nasib di sepuro ta ora ana niku sampean ra usah. Pokoke anggere istighfar mantep di sepuro mergo Allah sing janji. Semakin ke mantep di sepuro berarti kowe khusnudon mbek janjine Allah. Tapi ora krono dablek kok ten krono yakin nek Allah mesti nepati napa? Paham ya? Mulane tengene ihya niku Nabi Daud didhawuhi pangeran, "Ya Daud habibni ila khalqi." Aku iku senengno ning gone makhlukku. Terus Nabi Daud tanya, "Wa kaifa uhabbibuka ilaihi?"
Bagaimana Tuhan saya cara mencintakan engkau kepada mereka. Dari ini ngendikane Allah teng Nabi Dawud niki diriwayatno Ikhya. Zakirhum bi alai wa jamila ihsani. Kaulaku mau elingno sisi baikku saja. Pokoknya aja elingno bangsa musibah, bangsa neraka, bangsa sing ra enak-enak iku aja elingno. Kowe nak nyifati aku sing indah-indah. Terus misdaku dzalika qaulu ta'ala faskuru ala Allahi la'allakum tuflihun. Wong kon eling rahmate Allah. Ben kowe dadi wong bet. Misale kula dadi kiai utawa dadi wong alim, masalah kula nggih kathah. Tapi ora oleh dieling-eling. Wis pokoke kon eling nek mate. Misale kula kancanan rugen, alhamdulillah di kanca ngaji, kanca parek pengira. Ojo kok ngeling-eling setane. Untunge opo kancanan rugen, malah setan yo nak. Terus gak prospek. Malah setan iki. Eling-eling ngono malah napa? Jare ki dibujo judes. Mas jaluk duwe ngene-ngene nuntut terus. Yo kowe kudu syukur. Bojoku jaluke kok mbek aku. Misal jaluk tonggo malah koyo opo. Kok delok sisi napa? Positif. Iku kula sering takon kula, kepen roh ngamuke kula. Mergi kula nang teorine iki. Paham nggih? Jadi wis lihat sisi positif. Nah Imam Syafi'i malah oleh marahi luwe elek meneh. Kabeh wong alim mesti cangkem elek, tapi cangkem elek wong alim terdarani ngendikane. Asline yo kacau. Asline yo kacau. Termasuk Jurorul Kalami Syafi'i nggih mutiara Dewi Imam Syafi'i sing diriwayatno Imam Nawawi ini Mas Lur. Kula cek eling. Wa min Jurorul Kalami Syafi'i dari Imam Nawawi. Imam Syafi'i dawuh sing paling tak eling iki man ahsana ilaika faqad qayyadaka. Wong kok sering ngekake iki padha karo ngikat kuwe. Mergo al insan abdul ihsan. Wong pengapesane mbek wong sing apik. Waman asaa ilaika faqad atlaqaka. Wong kok ngeleki kuwe padha karo bebasno kuwe. Sale kene ning desa, di mobil duitmu akeh. Ana wong sinis mbek kuwe. Kowe enak ora ngarep utang kuwe. Gak bakal wong gedhe kuwe kok utang. Gila mobil yo ora ngarah, utang yo ora ngarah. Damai bebas. Jadi kamane nak ana sing apik ya tampa apik, wong piye wae apik. Nak elek ya tampa apik, mare ora Bang. Ya akhirnya dunia apik kabeh lho, pokoke malah akhire witine dunia terus apik. Lho nggih kados misale Ruhin. Santri kula marah. Kan mungkin dekne ra iso salam tempel mbek aku, tapi kan gak ono hisab. Mau Ruhin salam tempel mbek aku hisabe gedhe, ha iku jate anake ngawur ya. Iku jate anake dikekno kuwi, ku anake ra iso sekolah ra sanggu gara-gara salam tempel kuwi. Malah beki hisab. Mulane nek dadi kiai tenan, kena waras tenan seneng pangeran. Dadi kiai ku damai. Nak disalam tempel wong syukur rezeki, nak sing ora ya alhamdulillah ora marahi. Kula nu ora iso mempertanggungjawabkan salam tempel Ruhin iki dhuwit kondi. Maksudnya data belanja anaknya kan bisa saja toh. Data bayar list. Mesti kolu sopo. Jadi enak kan? Jadi kan di tonggo. Misalnya di tonggo medit ya enak. Kapan-kapan kena medit pantes. Mergo engko medit dhewekku. Waman asa ilaika faqat atlaqaka. Waman desapane wong asa ngeleki sapa man ka ing sira faqat atlaqa monggo teman-teman ngeculno sapa man ka ing sira bebasno ku. Intinya sebenarnya dunia itu baik-baik. Paham ya, tak warai. Trik jadi orang baik, bahagia. Paham ya? Wah, kalau jadi ulama, jadi biar pangeran. Wah, kalau nganti mati kepengen wong soleh itu bahagia. Wong soleh itu saat duit selingkuh oleh, maksiat oleh, macam-macam. Itu nara bahagia saat. Sampai ke jadi wong soleh mesum. Jadi nora tahu tapi mungkin jadi wong nakal nunggu enak itu. Wah, soleh kok mesum. Soleh kok apa? Kira tahu sini tapi membayang enak jadi nakal popo oleh cangkem oleh swasta itu. Tapi soleh rano ilmu nih, soleh rano apa? Buktikan bahwa Anda lebih bahagia ketimbang ngomong sing mboten apa. Soleh. Mane kados kula niki kiai rapati ditamu rapati kakean salam templek kula syukur kok hisabe sithik. Nggih syukur mawon hisabe sithik. Dina ana sing salam templek tak syukuri rezekine pangeran min haitsu la yahtasib. Tak anggap latihan iman nek wong alim untuk rezeki min haitsu latihan iman yo ibadah. Nah, untuk salam template anggap ae minimal noki. Jadi nak takoki pangeran piye hak perilaku apik kabeh sae dan tentu. Swarga, mergo ora tahu janggal ambek tindak lambai Allah Subhanahu. Tapi nak kuwe kan jagal terus. Duha terus belum larat suwi lho Gusti. Wis duha kok rezeki.
Wis duka sudon ben apa? Paham dadi kula suwun niku dawuh Imam Ghazali, umpama aku ditakoki jare Imam Ghazali, rojak dengan khauf itu baik mana? Jare Imam Ghazali, saya jawab secara jelas apik rojak. Umumnya ulama jawabnya kan rojak bil khauf kudu seimbang. Itu ibarat dua sayap sabah mumpuh kono cek sayap cek ora. Pokoke nek cara aku tetep dhisik nara apa rojak. Dari kudu seimbang. Kok nek rojak tok mari double khauf tok mari frustasi. Pokoke oleh ngomong pokoke urusanmu mazhabem. Nek mazhabku pokoke apik akeh napa? Rojak. Iku dawuh Allah walladzina amanu asyaddu hubbal lillah. Wong sing iman tenan seneng pangeran. Nah, ciri utama seneng niku nggih eling-eling api. Dan kalau sering ngomong tenan mbek bojo kula ambek anak kula. Wis ade aku nak mati ora usah umum. Tetep repot. Nuruti wong repot, sak ora teko pikir. Lha apa ya? Aku digesbak kok wong kira teko keruwetan. Karo dene aku mati ku bar baik-baik saja. Aku ning donya di pangerane Allah ya iso mangan iso seneng. Kok ning akhirat ya padha pangerane ya Allah ya mesti baik-baik saja. Sifatnya Allah dikenal Al-Quran Arhamur Rahimin ora bakal rubah ning akhirat tetap Arhamur Rahim. Dan itu saya akan seyakin-yakinnya. Lha wong desa wae iso ngaji Nabi tuwa sinten sing ngisab ya Rasulullah Allah sendiri to enggak nyuruh orang. Enggak Allah sendiri ya sudahlah bagus mulai. Ada kita kaji Nabi saja takoki maksudnya piye. Jadi selama ini hubungan saya dengan Tuhan itu baik-baik saja padahal saya tidak pernah memberi kontribusi sama Tuhan. Apalagi nanti ya akan baik-baik. Di Kulo Suwon nggih. Jenengan kula yakin nggih salah kata. Niku pun masyhur niku. Cuma akan lebih banyak lagi saat Anda berprasangka buruk sama Allah Subhanahu. Ya pokoknya lakukan saja prosedur-prosedur itu. Misalnya kon istighfar, istighfar. Nak Nabi nyebut 70 nggih. Nggih ping 70. Nak kurang akeh nggih napa? 100 tambahi. Tapi nak kula mantep mau sing Sidina Ali kan nyebut 70. Bar istighfar terus guyu lah kula ana sing gosong. Bitung pulau ya betul. Bitung pulau gini apa? Mohon kita terusakan. Waharajal Hakim an Muhammad bin Abdullah bin Muhammad bin Jabir bin Abdullah an Abi an Jadira dan qol. Niki sing ja'a rajulun. Ja'a teka sapa rajulun wong lanang ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Suatu saat ana wong sowan kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bareng sowan kanjeng Nabi faqala mongko dawuh sapa rajul. Ben sampean ngerti nek tak omongno ana dalil wa dzunuba. Duh siale dosaku. Wah niku munadaman tuh pemane duh siale dosaku. Kanjeng Nabi dosa kula cek kuwat, dosa kula cek kathah. Enggak bunga lho kan. Faqala maka ngucap sapa rajul hadzal qaula ing ikilah pengucapan maroteni kelan rong ambalan. Aw salah santo kelan kaping 3. Muni wa dzunuba. Awe kanjeng Nabi ketika dekne bengok-bengok nyesali dosane faqala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kowe aja sambat-sambat wa dzunuba, malah iku ora istighfar. Jadi lucu ya, kadang wong sok suci muni dosa ku akeh, aku dhewe wong cilik, wong elek, ngamalku elek akeh. Yo malah ora istighfar, iku ora redaksi istighfar goblok paham ya. Nek pancen kene nyesal dosa, yo muni astagfirullah. Kadang wong Jawa itu lucu. Jadi tahu itu asman ki jenengan ngoten iki tiyang sae, kula tiyang elek bendino dosa kula kathah. Iku ora istighfar blok, redaksi ngono iku ora redaksi apa? Iki padha mek kejadian tuan Nabi men wiridan, waduh nuba. Ya Allah. Piye kan? Malah aneh to ora istighfar ora redaksine dosa kula kathah. Budine. Ora redaksi napa? Pakola lagu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kul ngucap sira ngene lho, jamin wiridan iku ae. Allahumma maghfiratuka awsa'u min dunubi wa rahmatuka arja inti min amal. Iki warane. Terus niki kan kula biasane kula suron kan mucal teng mriki tapi iki kula napa ndera nama nate kanca-kancane bapak terus kula wingi suro jarene kanca-kancane bapak Gus setahun pisane turuti Gus. Asih Yogya tiap bulan. Tangan-tangan kok pendapat iku bener. Kula wingi tenggene Pasuruan umat-umat bapak. Ya kathah sing pun mati, bapak pun kapundhut, kathah pun teng akhirat. Jadi niki nggih pun do parek-parek sedanten. Jadi niki kula
Wow, kula foto niki kula kan ngetik gede dadi mengki sederenge ngaji bubar diwaos bareng-bareng. Allahumma maghfiratuka ausau napa? Karena kanjeng Nabi sause mari wiridan iki mok kan ngeten tok. Dadi sause cah wow wong wau muni dosa kula Gusti dosa. Tak pikir kan tradisi Jawa kan gitu to, Guys. Wong sowan kiai terus sowan guru kan senengane sambat do. Ternyata itu ada juga zaman Rasulullah banyak sahabat sing sambat dosa. Iku mek Nabi ra direspon. Ya karena biaya sambat itu gak redaksi istighfar, paham ya? Sambat itu gak redaksi apa? Sampai Nabi diwarai, Allahumma maghfiratuka awsa'u min dunubi, wa rahmatuka arja inti min Allahumma Allah maghfiratuka utawi sepurane panjenengan. Sepurane jenengan Gusti ku awsa'u luwih jembar min dunubi dibanding dosa ingsun. Mun to Gusti, sepurane jenengan iku luwih jembar tinimbang dosa kula. Wa rahmatuka ti rahmat panjenengan arja luwe ka arep-arep inti munggo ingsun min amali dibanding amal ingsun. Jadi timbang kowe sambat-sambat wa dunuba atau muni napa? Allahumma maghfiratuka awsa'u min dunubi wa rahmatuka arja inti min amali. Pakolah mongko ngucap sapa rajul ha ing hadil kalimat. Sumakola mongko nuli ngucap sapa mongko nuli dawuh sapa nabi, "Ut baleni sira." Pak Adam mongko baleni sapa rajul. Berarti pembiro pisan. Terus Nabi ngutus baleni faada, berarti pembido. Sumakola ut baleni nek faada. Sumakola mongko nuli dawuh sapa Nabi, kum ngadeka sira, faqat ghafara wa lak wis disepuro pangeran. Dadi Nabi ora kok dawuh, kum wis nak menawa disepuro ora ono mriki. Nabi dawuh pakot itu teman-teman, cara kalau zaman latihan ngaji nahu kok teman-teman ditakdir. Saiki wis tuwa ora tau ngomong ngono, Pak. Tapi jelas maknane tetep pakot tuh temen. Tapi maknane menawa ora ono hadis e. Wa sifat ku sing di sepuro menawa di sepuro ora hadis sing ono pakot go paro. Nak mbok leh salah menolak ala tenan ki malah ra sido napa? Kum pakot go paro mongko teman-teman terus nyepuro sapa Allah laka maring napa? Ya masing-masing dibagi mas bareng-bareng tafaul mek Kanjeng Nabi. Ya dibagi kowe dhewe saben guru pintu. Darane ke pintu itu somo tapi akeh ganjarane wau dadi. Wes ora ngatur pas rono. Mon alwa baleno Mustofa ben sawane duwe donya. Duwe nak nyimpen kertas ngono ayo. Yo, nak lagi dengan ini hal tersebut sih benci ya. Kawan, yang lo tidur dari video kita. Terus. Ono sih tuh. Lengkap loh. Misalnya kali sini. Mau edisi paling larang itu nggak bilang ada ini. Misalnya kalau sudah semua. Cuma gue sing larang. Mikirin ya. Bikin urian kalau tumbas kalau ngatur saya. Cuma tuh dia belum. Aku tuh. Tapi kami itu mengkarasinya tarian dan mana rapati untuk orang gitu kan. Biasanya namun masalah murah. Kayak HP bisa larang. Mun tenen nggih. Satu soal hasil niki wiridan ada orang banyak salahnya terus matur Rasulullah muni wa dunuba. Terus kalian kanjeng Nabi kan nglafatno niki 3 kali. Terus ngendikane kanjeng Nabi kum faqat ghafara wa napa? Terus kowe ngadeg wis disepuro pangeran terus niki kula tafaul mugi badhe maca niki ping 3 mugi-mugi kula jenengan napa disepuro napa pangeran.